Assalamualaikum Mas Haji Gareng Semarang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas Yoyo, Mas Cahyo. Sampeyan sowan ana semampir iki beda karo sing wis-wis. Nggon napa? Adate anggere ketemu karo cangik mesti sampean jam 09.00 lagi rawuh. Nggih. Setengah 10 bablas dandan munggah panggung. Nggih. Iki mung tak amati wit bar magrib kok wis teko iki goleki apa? Kelangan lacak. Kok iso? Bocahku ilang. Bocah apa? Biyen aku duwe langganan wong dodol ning kene. Kulino sapa rene ya? Langganan aku biyen dodol, wong dodol ning ora ana dagangane. Lho dodol apa kuwi? Ayo pikiran dhewe wong dodol ra nganggo dagangan ki apa kok. Nggih, mboten nganu. Sing genah teko rene iki gumun, Mas. Gumun perkawis pripun? Tahun jembleng serendeng kene kok iso dadi nggon sing kaya ngene. Iki tenan lho, Mas. Mirasa kanggone aku mergo Semarang ki nggon panas. Bareng tekan kene iki ketok adem mergo wit-witane iso kaya ngene. Biyen ora kaya ngene iki, Mas. Heeh apa? Yen. Lah iya. Lah ya kudu apa ki dicek diteliti. Kok iso wit-witane do subur-subur sebabe apa ning kene iki? Aku ya ora ngerti sing nyirami iki nganggo banyu apa ya ora mudeng. Ya mesti subur Mas wong kene iki cedhak Bengawan. Leres, Cedhak Bengawan brantas dadi kandungan airnya masih banyak. Ning tenan iki nggih nyuwun pangapunten iki mergo aku wis suwe ora sobo Kediri dadi panglingku kuwi ora jamak. Delalana perubahan semampir kaya ngene iki luar biasa, Mas. Semampir cedhak Kali Brantas. Cedhak Kali tegese ngajak sedaya kemawon mampir wonten papan mriki monggo sesarengan memberantas narkoba dan korupsi. Lah itu lho ngono kuwi. Ngono no. Iki pancen iki aku iki jane dalam rangkane apa? Iki ujube apa? Ujube. Dalam rangka sepisan ya kuwi ruwat bumi ya ta. Para warga masyarakat ing Semampir dipandhegani karo Bapak Haji Agus Sunata nyuwun marang Purbaning Hyang Agung muga-muga bumi ing Semampir khususe umume ing Kediri tansah pinaringan rahayu. Kuwi siji, angka loro ya kuwi melestarikan budaya Indonesia lan nyuwun marang Purbane Gusti Allah warga masyarakat ing Semampir khususe umume ing kota Kediri sedaya pinaringan sehat walafiat murah rezekine kabeh pinaringan sejahtera ngono. Lah saiki pertanyaane kenapa kok bumi iki kudu diruwat? Nah iki Nadianto aku mau wis jlentrehke ning dengan kacamata dalang. Saiki ganti kacamata gareng piye? Ayo.
Aku ora tau nganggo kacamata ya Mas, wong wis kabacut kera kok nganggo kacamata. Ning tegese alam pemikirane Mas Gareng, versine Mas Gareng piye? Versiku ya miturut aku berdasarkan arti bumi. Bumi iki kenapa kok kudu diruwat? Kuwi mergone BUMI. Heeh. B kuwi bentuknya bulat. Heeh. Bener. Bentuk bulat ki ora diopeni iso dadine engko pesagi iso benjol. Oh iya. Mula kudu diruwat utawa diopeni. Untuk hidup umat manusia dan umat-umat lainnya. Mula kudu diruwat diopeni. Mengandung berbagai macam unsur yang diperlukan oleh manusia. Mula kudu diruwat, kudu diopeni. Iya. Ini adalah ciptaan Allah yang harus kita reksa, kita rumat, kita jaga kelestariannya. Iya. Mula bumi iki aja nganti disia-sia. Ngati-ati. Bumi iki disia-sia malati, Mas. Upamane piye? Loh, lah upamane kowe nguyuh sak nggon-nggon kuwi ya nyia-nyia bumi. Iya. Kuwi yen kowe luput-luput bejane kowe iso kualat. Lek kualat terus? Lho kowe iki ora ngerti kowe iki. Lah aku ora tahu kok. Wong yen nguyuh sak nggon-nggon iki kualat lho, Mas. Kowe bumi nganti nesu, kurus kowe dimplok sak wutuhe piye? Oh, modar ngono ta? Lho, aku ora ngarani modar wadene iki mlayu murono ya alhamdulillah kok. Iya. Ya aja muga-muga seniman kula jenengan lan sedaya ingkang kepareng rawuh ing mriki pinaringan panjang yuswa. Amin. Ngono. Iki anane ruwat bumi iki merga dipakarsai dipandegani karo Bapak Agus Sunata. Apakah penjabaran dari Bapak Agus Sunata? Jawab. Yo. Sik. Iki aku mbok kon nerjemahke asmane Pak Agus Sunata iki terus iki engko kepiye terusan? Iki piye maksude? Loh, nerjemahke jenenge wong ki angel lho, Mas. Itu adalah imbalan untuk jenengan. Nyatane jenengan lak ditimbali karo panitia. Lah ora. Mongko anggarane saka Pak Agus. Lah iki ora iki engko upama ki wis tak terjemahke kira-kira ana cair apa ora? Nah iya. Sing jenenge seniman aja ngrembug babakan redana, babakan materi ana panggung. Saru. Munafik kowe. Iya munafik. Lah kowe ora ngrembug, kowe ora dandan, lah aku dandan kok ngene mosok ora ngrembug kuwi. Orang tidak usah munafik ning ana prioritase. Nggih. Prioritasku ning kene iki ngemban budaya, gawe senenge wong liya iki prioritase. Nek yen aku mbok kon nerjemahke asmane Pak Agus genah iki. Ndinggon piyayi sing jenenge Agus kuwi mesti laire wulan Agustus. Niki Pak Agus, leres mboten Pak Agus? Oh, September no. Non September lho. Kuwi laire September ning ngedene Agustus. Ngeden nganti sesasi wong edan ora. Lah wong kowe iki wong piyayine suki lunuwe. Nata wis ngarani mengatur. Dadi beliau Pak Agus ki piyai kakung kelahiran Agustus. Lenata linuwih becik tinimbang sing wis-wis. Oh iya. Wih, wis jenenge sapa meneh? Adalah kota Kediri. Kediri apa? Ayo. Iki Pak Wali mirsani ra iki? Mboten. Waduh ya ora cair iki kok. Lho paling ora masyarakate lak nenggani kabeh. Ya wis. Cair ra kudu duwe dipangestoni. Kediri ta iki? Keberadaannya di Provinsi Jawa Timur. Oh jelas. Di iki dibelah oleh Bengawan Brantas. Oh iya. Ora. Iya. Aku ki riyil kok. Iya. Pancen biyen sabane kene ya apa. Iya semampir kene iki kok. Nah iya. Ribuan masyarakatnya tapi tetap memegang utuh persatuan dan kesatuan. Elah. Yen Kediri terlalu luas Mas Gareng. Semampir mudiar wis. Ayo kudu real seperti apa adanya loh. Ayo. Semampir. Sik ora iki jane wayang kulit apa cerdas cermat to iki? Lho sampean ki wis kondang pelawak yang cerdas, pintar, berwawasan luas. Aja gagap to ngene. Ayo. Oh ya, oke. Semampir. Ayo cepet. Iya.
seluruh warganya kumpul dalam rangka ruwat bumi. Iya. Mampu menggelar wayang kulit dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi. Piro to ragate ditekel Pak Agus. Elok, tepuk tangan untuk Gareng, cerdas tenan iki. Tanpa kencan, tanpa setelan, spontanitas lho. Jan ngene kok ya ora cair blas. Iya. Nggih mboten Pak Agus niki mung gojek kok ampun. Ning ngeten Mas Gareng, kula pikantuk napa niku pesen saking para panitia lan warga masyarakat semampir. Nggih. Bilih nuwun sewu, Pak Agus Sunata ki ambak wakili warga masyarakat ing Kediri nanging uga sangat berbudaya tegese ya pinter nembang. Oh lah niku sing kula dereng ngerteni nggih niku. Iki ya nyedakke supaya ndang cair. Lek kok adohan ra cair-cair nek nembang nang kene insyaallah sampeyan diparingi. Nggih mboten nami Detsura Bapak menawi kepareng sageta Bapak Agus jumeneng wonten mriki. Sampun boten sisah mikir cair lan botenipun. Amin. Ingkang bahkan Bapak saged pinarak wonten mriki mboten ketang sak krempyengan nyekar. Para penonton setuju nggih? Nah, setuju aspirasi dari masyarakat. Pun Bapak saestu kula menawi Bapak purun nembang kula pun remen mboten sah maringi napa-napa saestu. Tenan ikhlas. Loh, ewadene kok ora maringi kok tegel ya kebangetan lho. Mboten Pak Agus, monggo Pak Agus. Ya disupati Cak, ya tak tang. Oke, yuk. Ayo minger. Ampun maringi riyen to, Pak. Ampun riyen kok. Kok astane pun teng sak niku lho nggih. Rumangsaku kowe iki ora dalan kowe iki minasaitoni rajin. Kok iso? Ana wong arep lagi ndemeki kantonge kok wis mbok penggak. Oh, berarti sampean ora gelem. Gelem. Lah kuwi mau kok. Kok kaya nun papunten Pak Agus. Wong lak nun Pak Agus napa leres kelahiran Agustus nggih? Mboten. Lah dialah. Kelahiranipun wulan napa? Bulan Oktober malah. Oh ya berarti ngedeni. Mas, lagi nggih pengertian. Apa? Ora mung Agustus iki bulan Agustus lahirnya namun bisa juga diartikan Gus. Gus itu adalah anak kiai. Panjenengane baut ing bab agama ning uga iso nata karo Kediri lah kuwi ngono kuwi. Lah, aku mau informasiku kuwi rumangsaku ya asmane Gus. Lah kok iso dadi Agus kuwi. Lah, nyuwun prisa sing bener sing ndi? Sing ingkang leres Gus napa Agus, Pak? Nami kula Pak Gus Sunata. Oh, Gus ta? Iki informasimu kowe omong Agus apa lho? Upamane aku kleru lumrah mau ditanggap lagi bengi iki kok ya iki piye. Tapi mboten kleru, panggilane Pak Agus. Pak Agus nggih. Nun sewu Pak Agus, pidalem wonten pundi Pak Kedirinipun? Kula wonten Semampir ngriki. Oh, asli mriki? Nggih, asli ngriki wonten nomor 39. Alhamdulillah omahe cedhak. Nggih, lek Gareng niki nomere 21, Pak. Nggih. Oh, koclok 21 ki. Mangsamu padake nun sewu kula nderek bingah Mbak kula niku tiyang Semarang, Pak. Alhamdulillah. Ningali Semampir saged dipun tata ngaten kula nderek bingah. Niki menawi mboten wonten Pak Agus kemungkinan kecil untuk merubah Semampir seperti ini juga. Mboten niki partisipasine warga masyarakat memang mengendaki begitu. Leras tanpa didukung oleh masyarakat tidak mungkin program siapapun tidak akan mungkin berjalan lancar tanpa dukungan masyarakat. Ya. Nuwun sewu Pak Agus. Niki kok milih Ringgitan niku sebabnya napa? Lho, niki
nguri-nguri seni budaya. Budaya. Niki kudu terus diunekne mergo napa generasi selanjutnya biar tetap ingat. Nah, niki terus ini cara-carane pembangunan jangka panjang. ya. Nah, Nanti kalau kita kenakan dengan budaya yang asing terus, nanti ndak ra ngerti jenenge Werkudara endi, jenenge Limbuk endi, marakne ilang. Leres. Nah, mila niki terus dimulai supaya apa? Budaya kita bisa kita hormat, kita pelihara dengan sebaik-baiknya. Amin. Niki pancen lak ngendikane para kiai dalang sering sok ngendika, iki tontonan ya tuntunan. Mila ambak mung sak wayang mon tegesnya artinya bisa dilihat dari sisi sosial kemasyarakatan juga sisi spiritual. Kalau wayang dari sisi spiritual jelas mengatakan wayang wajib sembahyang. Tapi kalau dari sisi sosial kemasyarakatan, wah itu watak manusia tergambar semua. Yang itu yang baik mari kita pakai, yang jelek jangan kita tiru. Niku wayang, Mas. Ini ambak-ambak ngoten dalang mboten ngerti ngoten. Kajenge mboten napa-napa. Nggih, wah cair iki. Nggih. Bajake ukuran jeru mergo ketaggokake. Bagus. Kados ingkang pun ngendikaken Mas Cahyo, kados bagus badhe nyekar. Nyekar menapa? Aduh. Nggih. Nggih sakniki tenggene ngriki monggo diwangi karo mari kangen. Oh. Anu nika sedaya menapa badhe pun tunjuk ingkang pundi ingkang ngewangi bagus. Monggo bebas, Bebas, Pak. Waton boten sing mbok-mbokane niki. Lho ora apa-apa sing ditresani Pak Agus iki malah Bukesi kok ya. Nggih, Mbak. Lho Pak Agus iki meling Mas Gareng. Apa, Pokoke lakone napa mawon oke, sinabu napa sinten mawon sindene pira mboten masalah. Sing penting Bukesi harus ada. Monggo niki asli Pak Agus, fakta. Nalika kala wau jam 10 pagi Bukesi menika drop opnam wonten rumah sakit. Nggih, kedah dipun suntik, dipun infus vitamin. Wau nggih bayar kathah kula wau, Pak, nggih. Mangkat mriki. Apa ora? Kowe iki arep ngemis kowe kok mlipir. Wong kari njaluk tambahan. Mboten kula nyuwun pangestune mugi-mugi Bukesi sehat. Ah, dikai pangestu tok gelem kowe. Nggih, Bukesi nggih, Pak. Nggih, bareng-bareng nuntun ben. Oke. Ah, nggih. Bukesi, ayo mandap golek Mari kangen, monggo. Kajenge ngaru Pak, kajenge medal swantenipun kajengipun mandap. Mandap. Ayo, sukses. Nggih. Sing nika nggih, Pak. Jebul nika, Pak. Nggih. Oh, nggih. Oh, mari kangen lawas. Nggih, lancaran. Ya. Nah, matur sik sungkem karo Pak Agus. Sugeng dalu Pak Agus. Ndak dikira aku ngaya-wara. Tenan to Bukesi sakit mau ya? Inggih, nyuwun Opnam ya? sewu Pak Agus enjing wau kula opnam. Lah niki lho, infuse tasik niki lho, Pak. Lagi mbededeg niki, Pak. Lah sing mbededeg mriki niku mergo sing nyuntik kula, Pak. Dadi Wah. Nyuwun sewu lho Pak Agus, menawi mboten percaya menika jenengan anu dembek ngoten Pak. Lah menika lho, Pak. ora usah ditawak-tawakne to. Tapi sehat. Lanang wedok kok Alhamdulillah. lanang wedok yen njaluk kompak ya. Wong kuwi lara ora mergo drop kok. Kowe mesti meteng neh kowe. Mboten, sampun cekap. Oh. Nggih. Iki Pak Gus ngersake lagu apa Mas? Mari kangen. Mbok yo mesem. Gareng kemeruh ora. Padha ene kok. Ayo. Karepe. Mari kangen. Wah, iki lho Pak Gus. Nggih. Monggo saking Bonang ya Mas. Ya, monggo Pak Agus Sunata. Dados.
Nggih. Matur nuwun terus dilajengaken jenengan. Matur. Oh. Aku dadi ora enak. Mboten repot lho, Pak. Kula niku pira iki? Aku ya disawer lho, Pak. Matur nuwun, Pak. Nggih, nuwun. Walah, adil tenan wiratane kabeh. Nggih. Pak Agus, dalange mboten sah, bathine pun akeh kok. Diapur ngono, bathi-bathi kondi ora. Ora bathi wong sing cekel dhuwit kesi kok. Lah iya to, Jan. Matur nuwun. Kae lu nyambut gawe iki wis entuk dhuwit. Kuwi lho. Iya. Nggih, matur nuwun Pak Agus. Terima kasih Pak Agus. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Agus Sunoto luar biasa. Dan salam hormat saya untuk Bapak Lurah di Semampir. Nggih. Mas Lurah biayine sik enom. Nggih, paling joten kula nuwun wong niki wilayahe panjenenganipun Pak Lurah. Nggih, kula nuwun Pak derek mukti, derek Pak ngupaya-upaya wonten mriki. Heeh. Dipun pengestoni sanes wedal Pak menawi bersih desa Pak. Ngapa? Ditanggap no. Oh iya, genahe aku kok. Lurah. Aja kuwatir mau ning mburi kelir wis paring dawuh. Tiap tahun Semampir iki mesti wayangan ana kantor desa. Men ganti suasana insyaallah engko awake dhewe sing piniji sowan. Tegese awake dhewe iki dalang pengrawit karo waranggana keparengi Pak Lurah wayangan klasik tanpa bintang tamu ngono. Pak Lurah Semampir wis pirsa. Piye? Wayang tanpa gareng iki udan terus. Wong kok senengane nggih ampun kleru, ampun golek gareng sak-sake nggih, Pak. Waduh. Pak Lurah di Pak Lurah. Kok diwah dipajeri ngono kae. Iya. Kita kene mboten kula nyengkuyung. Apapun yang dilakukan oleh wilayah Semampir saya mendukung waton menika kados ngendikanipun Pak Agus melestarikan budaya. Luar biasa. Lintang Kairo, ayo ngancani Pak di Gareng. Iki dedek ngelap ya. Bocah iki jan bocah kok sugeng dalu Om Cahya. Inggih sugeng dalu. Assalamualaikum. Nggih, assalamualaikum. Sehat nggih? Sehat nggih? Nggih, alhamdulillah sehat. Kelas pinten sakniki Cahyo? Kelas gangsal SD. Oh, kelas 5 tak kira kelas aran. Iya. Niki pas libur nggih? Nggih. Sampun rapotan? Napa? Sampun rapotan? Dereng, Bapak. Oh, dereng ning libur niki nggih. Nah, sampean sinden kok Kediri, saiki nyinden ning Kediri luar biasa. Nggih, alhamdulillah niki. Sampean Kedirine pundi, Nduk? Kula Karangdinaya Kebon Kediri Pare. Oh, Karangdinaya Kebon. Nggih. Rawuh jam pinten niki, Pak? Kula rawuh jam pinten nggih, jam gangsal. Jam gangsal nggih. Kali pake kali buke nggih. Nggih. Adike barang nggih tumut. Nggih, tumut. Nggih, syukur. Cacah omong wong tuwa kok. Bocah diwalik. Niki wonten panjenengan to niki wau. Rumah samu demit kok piye? Oh, alah roro. Iki bocah sing beretika ngene iki Pak. Oh, etika wong sing nuntun rene wae aku. Iya, ning kan hormat sik karo ketua panggung karo dalange salam sik. Lah kowe dihormati kok seneng opo mangsamu kowe cagak gendera apa piye dihormati? Ngajeni ngono lho tegese. Ro. Lintang mawon. Jenenge sapa? Lintang Kairo. Lintang Kairo. Lah diundang Ro kok rek gelem apa? Ro lek dadi coro. Roji. Nggih, sugeng dalu Om Sumar Bagia. Om elok om plung ayo. Nggih. Bapake ngundang aku Pakde, anake ngundang aku Om. Rusak terah kowe iki. Nduk, nggih, omahmu Kediri ngendi, Nduk? Pare Karangdinaya Kebon. Oh, Pare ta? Nggih, mriku. Heeh, Pare. Nggih. Wis ngerti, Reng? Pare iki cedhak timun, krai. Kuwi dudu pare panganan yo, pare wilayah ngono lho.
Oh, Pare wilayah. Oh, Pare. Nggih. Ora kowe kelas piro? 5. Kelas gangsal SD. Ranking piro? Dereng wonten iki stase semester setunggal. Oh, durung ono ranking. Dereng. Contonen putrane Pak Digareng iki lho. Nggih, pripun? Pinter sekolah apa ya bahasa Inggris bar rapotan wingi alhamdulillah Inggris entuk 9. Kowe ngerti? Ning didumung 3 tadi 3 entuke. Nggih. Loh, anakku iki persatuan dan kesatuannya kuat. Songo dipek dhewe nggo apa? Didum. Ya, Ro. Nggih. Ya, muga-muga pinter sekolahe, Amin. pinter lehmu nembang Jawa. Nggih, ya. amin. Wah, bocah kok luwese. Kowe jan bareng saka ngiringani kaya kertas HVS e. Oh, nggih to. Tipis. Niki pawaan lho. Pawaan. Nggih. Apa ki kowe gedhe ya pawakmu iso terjaga ngene terus. Nggih, mboten sembarang niku. Oh, ora lagi. Bener. Bocah lugu. Pancen kabeh ki urung ngerti sadurunge winarah ya, Nduk. Nggih. Ya muga-muga pinter kaya Bu Kesi ya. Amin. Kowe sing semene iki sing kepengin mbok tiru sing ndi? Bunda Kesi. Lah iki Sinta Laura iki. Aja sia-sia ora. Iki lho, jenenge sapa? Bunda Lia. Wong tak apik-apik kok. Tri Hastuti. Oh, Tri Astuti. Nggih. Nggih. Ki apik kabeh iki sindene Bu Kesi iki apik kabeh. Nggih. Ditiru kabeh ya. Ditiru, Sing ora nggih. apik gur iki jogete dompok. Umi ta. Ya ben diajari karo Pak Gareng lho. Kowe ditimbali rene, kowe bocah Kediri kudu iso ngetokke kepinteranmu. Nggih. Ben ora ngisi-isini kota Kediri, Nggih. ya. Kowe arep nembang apa? Langgam ali-ali nggih. Wah, kaya klasik to, Nduk sampean iki. Nggih. Ora lho sing disinau kok klasik-klasik iki sebabe apa? Mergo sing modern rung tuku sidine. Pelekke ora. Klasik langgam ali-ali dibawani apa ora? Nggih, ndamel bawa. Oh, nganggo bawa. Ning aku nyaranke ning sampean ya, Nduk. Nggih, Ora mung pripun? suarane apik, ning penampilan sinden lak penting. Nggih. Sampeyan apik, bayake abang, tengahé nek kuninge. Mung emane kok jame kok biru iki piye to kowe? Nah, gegeden pisan. Kowe kok ngurusi jam to? Disawangi ora laras Gini, lho. Yang pancen iki jam ki ora pantes dienggo Kairo, mbok tukokke sing anyar. Oh iya beres nek gur jame Dik. Anakku tak tukone Aimo ora. Paling ora Kairo tak kei Aimin iso ya. Kok senengane kok nyacat anakku ora tau nganggo jam kok ngene iki. Jam dinding tak templeke. Ngepruk bapake kuwi ya. Dibawani ya, Nduk. Nggih. Kayu. Nggih. Iya kana. Dandang kula ya, Nduk. Nggih. Bismillah sik, Nduk. Islam ta? Nggih, Islam Bapak. Islam. Wis umroh. Jenang kula Luar biasa. Iya. Lho wong aluse kok ngono. Wong aluse kok ngono kok kaget. Kowe iki sing ra tepo-tepo reng. Bocah lagi konsentrasi nembang kok luar biasa ya kaget. Ora mung aku ya rindhik lho wong dheweke wis sing sepaneng aja sepaneng santai. Nggih. Luar biasa. Iki Sing bener sampean kuwi Nduk bener. Pripun? Dadi nembang kudu fokus, konsentrasi Nggih. penuh. Nggih. Ngono kuwi. Sing kebangetan sing nyablek kuwi mau to ora. Ora. Wis pokoke iki suaramu apik banget. Ya anggere kowe nembang lali-ali nganti entek kok tetep apik. Nggih. Sinden semene iki tak kon mulih. Lateng napa? Sinden ana dhewe. Oh. Mulih wis. Turu ning transitan ngono. Masuk angin. Ya. No. Kelali aja Wah, bocah suarane kaya bledek kaya ngono lho, Nduk. Musik suara apik kok dene saya bledek lho. Sangkik bantere ngono lho. Yo. Welok tenan. Iki powere. Lah iya, Nggih. mongko sik semono lho, bocah. Mripate diblawu. Pundi to? Kowe lho nganggo putih-putih iki apa? Blawu. Mriki to Ah. esedone. Kowe nganggo ide palsu. Nggih. Nduk, Lintang, Nggih. sampe ngerti Pak Gareng raine putih ngangge apa?
Damel napa? Gamping ya. Oh, gamping nggih. Ora cet tembok, Mas. Sia-sia. Om Gareng mrikine panjenengan kok wonten hanger malike to? Hanger malik. Iya ning isor lambe wi ta. Oh iya. Bocah takon cah lugu ya dijawab. Ya lugu-lugu ning takon Pak niku napa? Mosok rai kok ana hangere iki. Lah niku napa to, Om? Iki sing diarani jawes. Oh, nggih. Jawes. Jawes. Hanger. Kemangsamu rai kula ndri apa piye? Lah kados ngaten niku lho. Lah iki jawes. Nggih. Jampes ya. Kok jam kesnas apa piye? Terus Dek, ya. Karyane sapa Mbah sapa? Mbah Kinarto Sabdo nggih. Mbah Gesang. Nggih. Oh, Mbah sinten? Mbah Gesang. Mbah Gesang. Oh, nggih. Gaweane Mbah Gesang. Ya. Mama. Ali. Niki suleh kula. Waduh, suarane apik, nggawa pengaruh. Napa? Kowe nembang iki terus segone metu kowe. Ndelok. Pundi to? Lah kuwi. Oh, ya kowe nembang sik ora kesusu mangan kok kene wae. Nggih, mboten. Mboten. Iya. Ora ketok, Nduk. Mas Pak Gareng mbok dijunjung munggah bocah iki, junjung munggah. Oh, Mas. Junjung cah cilik putune ora apa-apa. Pripun? Aku ki ora kulino junjung. Mikir dekek sik. Nah, ngono lho. 1 2 3. Nah, wis ngono genah cetha, Nduk. Wah, kaya ngangkat wayang golek ya. Iya. Anggere dirogoh tak kepruk ora. Lah, aku yang ora sing tuwek wegah. Iya. Terus, Dek, ya. Ngen sewu lho, nggih. Ah, elok etikane. Iki lho. Cah ngerti attitude. Etika. Ya etika dan attitude. Heeh. Ojo dianggep sepele. Dasare cah halus, dadi omong sak omong halus ora kaya cilikane Kesi. Ngapa? Kasare ora umum. Watake pancen ngono kok ya. Dalem Bapak. Yen ciri khas Kesi yo ngono, dalem Pak Dalam. Heeh. Ning saiki malah ditiru ya. Ya iya, malah bukesine malah halus malah saiki. Halus, Mbak, mergo mbok gosok terus kok. Oh, diamplas wae. Iya. Masukan ya. Sampeyan lak di syuting di streaming to. Dadi lek ngastomik aja neng tutuk. Lek ngene iki nutupi tutuk. Oh, nggih. Dadi rada medhen ning kene. Ah, dadi tutuke ketok, suarane ya cetha. Oh, nggih. Waton arahe tetep neng tutuk iki mike iki. Nggih, nggih. Aja niru bulusi ki lek nyekel mik malah wis ngene Oh, ya. ngoten. Heeh. Kritikan untuk kebaikanmu ngono ya. Lusi wis gila tadi kenek. Iya. Kewer-kewer. Nah, jajal. Ketok-ketoken kewala. Lah.
Yen bali bejo terjadi gesekan. Gesekan apa? Sabotase karo burine. Piye to? Kurang saleh-arek terus trasno. Waranggono. Nduk, lek dandang gula ki enteke siji. Ah, mboten 5. Siji wae. Nadyan to sampean kelas 5 ning ora kudu enteke 5. Nek siji. Cita-citamu apa to, Nduk? Dados dosen kalian dalang. Weh, dalang. Nggih. Lho, rumah sampun dalange gampang kok piye? Napa? Aja sok dadi dosen ngrangkep dalang. Leteng napa? Biasane dosen ngrangkep dalang ki wedi karo bojone. Oh ngaten to. Contone kuwi. Ora apa-apa kuwi apik kabeh. Pengabdian masyarakat kanthi dalang, pengabdian untuk anak didik melalui dosen. Lho iso suluk. Saged. Apa njajal suluk? Lek iso aja kuwatir tak sangoni. Nggih, ada-ada Kresna Duta nggih. Heh? Ada-ada Kresna Duta. Kresna Duta iki lakon iki. Sing piye kuwi? Tatkala narpa Kresna. Mboten. Sing pripun? Kresna Duta iki dadak nganggo perange Setyaki karo Burisrawa iki. Jajal-jajal metune piye? Jajal metune. Nah. Kang lumampah mabulat angin reng singa bareng kang samyoru maksa gajah mata ning burine macan gembong ngayaming Magaraja ing kanan kereng singa mulacil Kresna kelawan apa ingsun jin setan lan manungsa lup lawan telu hantu bumi angler sumayu mentar. Iki iso tenan iki iso bocah iki. Aku ra iso lho nduk suluk kuwi malah. Yakin to? Angkatane gawang kena esuk awan. Tuh, ngawur iki. Diorak-are. Apik nduk jos iso. Kira podang kuning iki kok. Mas Budi, dompete bapak kene ayo iki lho bocah iki lho. Oh dikira aku engko ora bawa leksana ora. Pokoke mau kalah karo Pak Agus. Ya. Paling ora ngene iki 100, Nduk. Sak donya ki. Ya ampun Bu Kesi kok tegel men kok duitku kok kari iki piye iki? Ya ampun, enake gur iki Nduk piye iki? Iki 2000, 10.000. Yakin aku ora goro Nduk lho, iki lho kotong klompong. Bu Kesi mbolek ndalangi ra ketang 500 apa piye Bu Kesi, Bu Kesi. Oh alah. Kowe iki dalang laris kok gawamu duit sawur iki piye? Lah ya kuwi lho, piye lek nyangoni ya ampun, mesti tak omongi aku lek ndalang gawanana paling ora 500. Peh ning semampir gawane gur 75 lho. Ya ampun, 50 ora apa-apa ya, Nduk. Nggih, mboten napa-napa. Mulai kurang njaluk Pak Gareng ya. Ora sudi. Janji kowe kok sing tombo aku. Itu Bu Kesi, aku ngene malah isin ngono. Iki 50. Piro iki? 70. Ki karo iki? 80. Karo apal karo duit apal men kowe. Nyoh nek ngono wis ora apa, tak tambahi 2.000. Nyoh. Nggih, matur sembah nuwun. Kadang-kadang wis. Ro. Sing 2.000 balekno. Kowe dienggo ning kamar mandi barang bayar lho. Oh iya, aku nek balik piye? Nang pom bensin 2.000. Ora nduk malah tak ngimbuhi 500. Matur sembah. Wis ben, lah iki lagi iki nek lakon dalang blas lah gablek dhuwit ya iki. Bu Kesi ya ampun jangan seperti itu. Aa malu gitu. Oh iya.
Ora ki sing dicocokke kono kuwi jane ana dhuwit lanange. Lah apa KTP-ne kok gawa nduk engko? Rumah kamu tuku bensin kok kowe kok. Oh iya, Nduk. Oh, tibane apa ki, Dok? Nggih Langga Maliani. Oke, tak kira tiba dondo mau. Bukan sih. Diseni. Malu aku nang. Yo ali-ali sampean, bukit sih ben ngisi. Ayo. Nggih. Ayo. Sake iki dalan ngopo anak tiri? Lintang Kairo, ali-ali. Ya. Ngagem ali-aliku pamriye aja lali marang aku senadyan kula mboten melu besuke Lintang Kairo. Nggih. Wali isine ta. Oh nggih. Ning ora nggih kowe iki. Ya, wis gleling ngene kaya HP bar dicas kae kaya. Pilihanku mripat biru papriye Sulistya ikawarani yen kondisi atiku Luar biasa, berbanggalah Kota Kediri mempunyai kader seniwati. Luar biasa. Ayu tenan dong. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, wis. Nggih niki sampun nggih. Nggih pinarase ya, Nduk ya. Ya, lenggah ya, Nduk. Duite mau nendi duite? Ya ampun, enten sing maringi barang to ki mau. Sapa? Sing maringi sapa? Bae, Mbah Kakung lho. Nggih. Ayo, matur nuwun Mbah Kakung. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Kakung. Lemah teles. Napa? Ayo lemah teles. Mateles ya jeblok kuwi kok. Gusti Allah ingkang males. Oh, tak kira Gusti Allah ingkang males nggih Bapak, matur sembah nuwun. Nggih, sanesipun menawi badhe nyawer monggo ngono ta. kowe iki makelar apa piye to? Wong kuwi getaran jiwa kok. Oh iya ya. Baik Bisa getaran dipaksa ya. jiwa kok. Iya. Ngonoan ki ora dimanfaati to. Wah harus, ayo eman-eman no. Ono ngonoan bareng kok. Ayo, mau lek saka sing bocah-bocah ya ta. Mau pedete saiki brahmane ya ta. Iya.
Ya Mbak Lucy ya kene. Ayo coba kaya apa turun. Dandan bingungke wong sak tenda. Mangga Mbak Lucy. Mangga mriki kula entasi. Mbak Lucy. Penontone wis ngenteni. Mbak Lucy aturan mriki Aduh. Mlakune kaya penghuni kene mbiyen model. Wilujeng dalu assalamualaikum Mas Yoyo. Wilujeng dalu waalaikumsalam Mbak Lucy. Alhamdulillah. Rawuh jam pinten iki? Sampun sonten wae. Oh, Leres nu aturi panjenengan niku Pripun? Panjenengan kok ngertos kula wonten daleme mriki riye. Oh nggih, mboten namung Gojek kok, Mbak. Kados kok panjenengan langganan kula riye. Ah iya. Lek kula nggo dhuwit niki nggih wani ngeten iki. Nggih. Seger waras panjang yuswane tambah sukses Mas Amin. Yoyo. Semantun ugi Mbak Lucy sehat kewarasan. Wonten parikan niki kagem Bapak Agus. Parikanipun kados pundi? Ngambung wedhus terus nyemplung sumur. Terus Pak Agus mugi panjang umur. amin ya rabbal alamin. Ngombe ciu Mas. Nggih. Kok ora ana purele? Heeh. Kok ngombe ciu to Mas? Ngombe bet Mas, gak ana purele. Terus Mugi masyarakat semampir kathah rezekine Mas. amin. Kados mekaten lho Mas. Nggih. Matur suwun. Enek bir diombe gajah. Pripun? Wong semampir kabeh barokah. Amin alhamdulillah wa syukurillah. Kados ngaten. Mriki mau tindak mriki kalih sinten Mas? Komplit kalih kanca-kanca sak bis saking Solo bidal. Nitu dawuhipun Pak Agus. Kados mekaten nggih. Nggih, dalam rangka ruwat bumi ngaten. Ngaten. Wah Mbak Kesi nggih nderek. Wah, mesti nggih. Wah panjenengane pancen keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saged dipun contoh kanca-kanca seniman sedaya mawon. Nggih. Kados Nggih. Obong-obong uler. Apa? Kuwi bokong apa bemper? jenengan ki tenapa? Kowe aku ki sing ngundan kowe, sing ngejokke kowe, mbok tuki bokong kowe. Ra seneng apa, Reng? Gelo jenengan kalih kula. Kecewa jenengan kalih kula. Yo, Sajake lara ati jenengan wau. Nyuwun sewu nggih. Monggo. Kula kecewa dalu niki estu. Sebabe Ya ndredeg ya kecewa. kok saged. Anane pelawak kondang ya lagi bengi iki kok pipis nang sor wit. Ya Allah Pak Haji, ya Nyuwun sewu Allah. Mas Yoyo. Nggih. Ngoten niku kathokan sak menten. Lus aku tenang yo. Nyuwun pangapunten lho Pak Agus niku. aku ki rumah saku. Ayu. Aku rumah saku wis aman lho, yo. Tek ating-ating mobil kene wit ki rumah saku wis aman. Lah kok ngarepku jebule padha guyuwe. Loh, kaget aku. Oh ya wis diderekne Mbak Lisa, wis nemani dari Ah, masa aku diderekke Mbak Lisa lah yo. Lah nyapa? Terjadi huru-hara no. Karo ngadeg to, Mbak? Dalam? Alek nguyuh kali ngadeg. Langsung diatur ning sor Mas, wit kok ora. nuwun sewu nggih. Apa, Sing Mas? bener secara etika dari kesehatan maupun agama. Pripun? Pipis niku sing bener ndodok, mbuh lanang mbuh wedok sing apik ndodok. Mila sosok enten penyakit batu ginjal ngoten Oh, niku. nggih, ngoten, Mergo masih ada kotoran yang tersimpan di sini mergo le pipis ora karo jongkok. Oh, Niku. kados ngoten itu lho. Ilmu kesehatan kaya ngono lho Pak De. Loh, aku ki mau ya wis semeleh lho. Semeleh Meleh piye? kepiye? Nadyan ngadeg ning semeleh. Kok Jongkok semeleh? maksudnya. Lah iya. Masamu piye to kowe? Kowe kok ngurusi wong uyah ngopo to kowe? Lah aku elek-elek apa jenengan haji kok ya. Lho wong aku wis ngerti yung pipis iku kudu jongkok. Tapi nyuwun pangapunten nggih Pak De Gareng tanpa panjenengane mutaken sampun sadar akan kesehatan. Amargi niki wau pipis di bawah pohon sampun betok obat. Lho ki ngerti. Syukur, saka apotek, Pak. Sanes. Lah obat napa? Obat abit. Ah, saya dosa kuwi ora. Ma kesampluk wite iki kok. Rada memar. Pahamu. Aku malu-malu guyune Lisa. Mbak sapa mau? Lisa. Mbak Lisa ya ning jero tenda angger guyu tendane sorek. Niku. Banter. Oh iya. Wah, tenan. Nggih, pokoke nderek binga sangat matur sembah nuwun Bapak Agus. Nggih, kula pun pirang-pirang taun sowan wonten Kediri nggih nembe sepindah niki.
sowan wonten mriki dadi luar Wonten biasa. semampir nembe sepisan nggih. Nggih. Biasane teng Baladewa nguyang. Estu nyuwun pangapunten ing estu Mas, atur panjenengan ing jaman nom-nomane Mbak Kesi kalih kula nggih nate dugi guyangan. Nggih, leres. Wonten kula sing langganan kalih kula niku wonten komplek Unut. Nggih, Oh, pasar sapi nika. Wonten Dombaldeng Ponorogo, wonten Doli sedaya. Kowe iki sindan apa begegek sapa ngene? Sampean iki mboten kula asring sowan nyanyi. Oh, tanggapan. Wayangan. Nah, tanggapan kok dicethake dadi aku ora ngarani werna-werna. Ngono ya. Manyapa to lek nyawang aku kok beda. Aku Bedane ki apa? Aku anggar nyawang bodimu ki mas aku wareg ya. Lah sing ngongkon mangan ki sapa kaya wareg. aku. Perempuan itu harus punya keistimewaan, ya Betul, ta? betul. Nggih to, Mas. Harus disyukuri dadi nyuwun pangapunten mboten jorok niki. Umpama duwene dada gedhe nggih kudu disyukuri. Wong sing ra duwe dadane bingung lek ganjel, nggih Pak De, nggih to. Wong umpama sinden ora duwe bokong, duwe bolgong sakmene iki ya kudu disyukuri. Ora duwe bokong kok mlakune mosok ngene, kaya bojomu kae lakune ngene iki, ngono kuwi. Ya tak syukuri Pak De. Kae nyuguh. Waduh. Nyuguh. Dadi luar biasa malam ini kula sangat kagum kepada sosok seorang beliau Pak Agus itu putra daerah. Putra daerah. Tanah kelahiran wonten Semampir. Semampir. Bisa mengharumkan nama tanah kelahirannya. Piyayi sing ora lali sumber. Mergo wong yen sing lali sumber bakale ketiwasan. Leres. Mula ki matur nuwun, kowe matur nuwun. Nggih, ugi sedaya panitia matur sembah nuwun lantaran panjenengan sedaya kula saged sowan wonten riki pinanggih dulur lanang kalih dulur wadon. Wah, senajan gerah nggih saged sowan wonten riki. Niki anu Mas Yoyo. Dalem. Napa? Pokoke bismillah muga-muga ora kleru lek nyebut bengi. Napa? Nyebut napa? Biasanya aku lek nyelok Mas Yoyo ki Mas Kako. Mesti salah omong. Loh, Dadi ngawur kowe iki. napa? Iki Sukron. Wah. Kuwi bapakku nyok ora iso. Dadi anu mawon, teng mriki niku sampun mulai napa? Sampun mulai ngrembaka kesenian berupa kesenian jaranan, sampun viral wonten YouTube. Heeh, terus? Nggih, dadi mengke kula badhe nyobi lagu niki Gubuk Asmara wonten versi jaranan. Oh, ngaten. Nggih, menika requestipun para ibu-ibu. Oh, Ngaten ngaten. wingking. Nggih. Sekedhik mawon. Kathah nggih mboten napa-napa. Ora masalah wong iki jalukan. Dadi lagune Gubuk Aswajik. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Aku nyekelku Aswajik kok. Nyapa kok beda? Ning versine jaranan. Oh, nggih. Jaranane jaranan ndi iki? Asli Kediri. Oh, ana dhewe to. Oh, iya. Mergo jaranan ki ana Nggih. sing Tulungagung, ana sing jaranan Senterewe, Samboyonan. Niki sing ngripta lagu Begon. Gubuk Asmara lak Piyayi Jawa Timur saking tlatah Tulungagung. Nggih. Nek mriki penggemar jaranan kathah sangat. Ngaten wau Mbak Lucy rodok wena prembet-prembet jaranan ngoten. Ora masalah. Mboten masalah, pokoke dituruti nggih to. Wayang niku wis wadahi napa mawon saged. Komplek. Iki jelalas dasare pengendange iki all round. All round nggih. Wis Jawa oke, Sunda oke, Jawa Timur oke. Iki muser kuwi kok. Sama ngira jarike suwek iki. Iya. Mubeng. Isi Surakarta niku nggih pun pilihan. Pilihan. Tane Pak dosen kali Bu dosen lho ya. Ki wajan iki yogane Mas Yoyo ki all round apa-apa iso. Nggih nggih. Sing mone gambang bender, sing mone bender Apale? minggat. Ngoten nggih. Oh iya. Demung, muati ngen demung kok minggat ora. Terus minggat. Biasane ngono Mas. Kumpulan keseniannya anggar utange sakit terus minggat. Pindah go. Bakal. Kene manajemennya tertata rapi kok. Bener ketat tok. Sak bawane nggih, Mbak? Dicobi napa mboten iki? Sak bawane. No? Nggih, mboten napa-napa. Lagu kok dicoba kaya kathok. Kan dicobi kan Piyayi Kilenan. Ngoten to, dicobi. Carane nyoba piye Iya, carane? carane Paman? nyoba apa anu? Dicobi man. Aku kelingan gubuk kairo mase. Nyapa kowe kok ngalih? Kowe kaya perewangan ya, Lus. Nyuwun pangapunten nggih Mas Yoyo. Dadi niki kula nyanyi lagu niki saya jiwai. Dadi Betul. niki Bener-bener bener-bener yang nganggo jebret-jebret ngono kuwi. nggih, nggih. Nggih, dadi semangat pancen penyanyi wonten jaranan niku semangat dan
suaranya lantang. Terus mengke jogete kula meresapi seperti Loh, jaranan. ora kowe arep joget apa arep meresapi? Nyanyi juga ora aja meresapi to Pak De. Lah kok jaremu meresapi. Aja ngono Pak. Menghayati lho tegese. Menghayati aja meresapi, menghayati. Menghayati meresapi iki ning kandang kono. Ya wis, kalah-kalah. Kirang pripun kendange? Sampun ngoten niku. Ngoten niku. Nggih. Niku dereng sak pragane Mas ya. Kayak rumah aku kayak mobil lewat ya. Iki remenane piyai sepuh-sepuh kene. Iya lu angger nesu. Pak Dik. Kowe angger nesu mekrok. Pripun kirang pripun? Nggih. Dadi niki nyuwun sewu radi ngeten lek nyanyi niku ngeten. Kok? Niki kadonya kepengjaran. Oh. Nggih. Oh, lek sik jaran tenan jenengan kersa? Jaranan maksudnya uju jaran kewan, jaranan. Jaranan tenan. Jaran. Nah iki to parane jarane dhewe. Di ono. Jarane pun ucul. Angger nang semampir mesti angel golek-golekane lho nang iki to. Wis ucul. Ya jarane ra ono mono sing go celeng. Sing go celengmu didik, jile celenge Dik. Nek Dik, wis ben ora apa-apa, ora ono jaran. Enggak usah. Ah, celenge kene Dik. Ya Allah. Endi? Dek ana sing gowo to? Mumpung sing duwe turu. Tak sileke. Woi, iki anake Lisa iki. Ya Allah Gusti, kok pupurane koyo Pak De Garing ya Mas? Heeh, pancen ya anake ya. Wis kene balekke wae. Aja nesu. Mosok garing padake celeng iki lho. Ha iya. Kok ya nesu ya. Hati aja kualik, manak lho. Ayo. Endi ngene. Enggak maksud iki. Ngene. Ora isih, wis isih. Nyapa to? Operasi plastik. Ayo. Langsung dicobi niki. Iya no. Langsung mawon. Ya bawani sih. Bawani. Bawani. Iya, komplete. Pangapunten derek mimik riyen. Yen. Kuwi. Bawa sing kok yen. Aku ngadakne bar kae ngono saiki malah Badrun, ngene. Badrun. Titik Badrun. Mas Hendri. Kemajuane Lucy luar biasa. Aku ki sinden Jawa Timur iki ngerti cilikane kabeh. Termasuk bojomu, Lucy. Lucy biyen mlebu wayang kulit iki sing ore-ore wong iso nembang Jawa, goyang dongeng. Tenan kuwi. Anu iki. Mbak Kesi bayare 250 aku 75. 75 nganggo diculek kuwi. Mangan jobo ya. Lingsap yereke mutan Nana. Lalampan kang kahuri tresna tulus nadyan nengku bekas mara. Sampun. Niki buka celuk napa buka napa? Buka celuk. Celuk nggih. Nggih. Yen li. Ayo wi. Aku dinceng sih. Isin aku. Iya. Iya. Gak aku sido gak. Ki celengane nggo apa? Bismillah sik ya. Nyun pangapunten mengki lek klentu piyai Kediri. Cuma kula niku remen tapi kula mboten saged.
Tapi ya memang napa? Yo, iya harus bangga dengan kebudayaan di Jawa Timur ngoten. Ngoten lho Pak De. Celenge ndang ditukke. Sik to ngene lho Pak De ning tengah ngene kok. Nggih to Pak nggih? Napa ning iringan? Niki napa iki? Ngawur iki. Niki. Ngeten nggih Pak. Lek ten Ponorogo kan wonten tengah. Niki ten mriki. Oh nggih nggih. Tengah ya ora Wis sak isoku ya Pak ngeten nggih. Ngene oh ngene. Oh nggih, rusak tak ijoli Mbak Lisa. Ya Allah Mbak Lisa. Guyune. Ya Allah Lisa. Yen liwat aku kelingan gubuk kae lo mase biyen tak goleren ing cagak tulisan warna abang tanda wise perawan jenenge gubuk asmara piye kae lo mase asmara tanapa bantan tanapa klasa tatapati ketaman asmara ayo lo mas gubuk kae ni parawati lho dek Wiwit biyen lo mas ora tak lali gubuk kae kabeh cerita tanganangi nganti gak terima ngono lo mas Kok ngono ya, Reng? Aku wedi. Aku wedi kesamplok lengene iki lho. Catatan sajroning ati datan lontor longas saya marang ati ngono lho Mas Mbok, Jadi wangsuli, Reng. aku kowe dadi karema mergo larang ning gubuk asmara Gareng barongane, Reng. Barongane, Reng. ya iya lho Mas ya iya lho Mas yen liwat aku kelingan gubuk kae lho Mas tak go leren ing cagak tak tulisan warna abang tanda ise perawan ngono lho Mas jenenge gubuk asmara ayo Mas pinjene kae lho Mas tak gowang tresno Sing lanang barongane kok wedi piye kuwi? tanpa bantal tanpa krasa betapati ketap aman asmara
Selasa masih. Jadatan sak jrone katana lontor saya marahati aku kowe nyati karma margo nengku banyak asmara sampun masih Liyane. pripun ta Malah kaya wong golek sumbangan. nggih ngoten niku Apa yo nganggo ngono ku ta? nggih ngagem ngoten Iya. jan kula ngoten niku Oh, ngajar ngono lha iki lho. Iki spesialis ciri khas. Heeh. Ciri khase apa jaranan ya, Nduk? nggih Wo, nyente-nyente ning bareng joget alus. Luar biasa. Ning nadari Lucy iki pancen kegawa wiwit lahir kaya ngono kuwi. Kok iso? Weng. penghayatan Pak De Oh, penghayatan bar kumpul karo bojone metu kok kamar ya enak tenan. Ya ora kepadane kowe. Nggih niku wau. Iki ciri khasnya Mbak Lucy ngono kuwi Dadi ya. mboten wonten masuk napa-napa hanya rasa ingin mengangkat Kasanah budaya ya. Nggih, kasanah budaya Di dan mana? saya bangga masyarakat Jawa Timur kreatifnya luar biasa. Justru sekarang baru naik daun. Nggih. Dikembangke lewat lagu-lagu sing lagi disenengi oleh masyarakat. Nggih lho. Wis sentere we jatilan jaranan apapun juga itu yang dikembangke bisa menjadi sebuah kebudayaan menunjang destinasi wisata setiap daerah. Kaya kene iki wis dadi desa pariwisata. Heeh. Iya. Oh, semampir kene luar biasa. Wis ora rugi ngundang Lucy iki. Kok ora rugi? Nganggo rek bareng. Niki sampun. Anu Mbak Lucy kula golekne kanca. Ayo Umi kene Umi Oh, Arifah. aduh, Umi. Nggih, iki ya dinteni karo para penggemarnya. Nggih. Mligine penggemar YouTube Umi Sapa jenenge? Mania. Sapa jenenge? Takoni dhewe. Ayo. Umi. Oh, balik ke calenge. Pak, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Oh, kae lho adike sing duwe merengut kae. Oh, ponane Lis no. Ayo. Kuwi lho Reng. Oh, kuwi. Cayu. Nggih, Pak. Hah? Ayo ngajeni karo wong tuwa. Kowe jenengmu sapa, Nduk? Umi, Pak. Umi, Pak. Umi, Pak. Cek lugu lho, Pak De. Oh, pake gwaku. Pak. Ora jenengmu dawa sapa? Umi Hafifah, Pak. Ora ki jane maling kecekel presiden to. Cek lugu polos, Pak De. Wis ke omong dhewe kowe takon. Sugeng dalu Nduk Umi. Sugeng dalu, Bu. Apa? Ora ngerti lek kowe iso nembang. Bocah iki ora duwe grafik datar. Bu, Pak De aku dandan. Iki cara penyakit tuh penyakit jantung lan fal yo ngene. Rata grafike. Dalem Alhamdulillah, Nduk Umi sudah kelas berapa? Kula nembe kelas tunggal SMKI, Bu. SMKI ya, Nduk. Nggih, Pak. Nduk. Dalem, Bu. Kemarin emang karo sapa, Nduk? Nduk. Dalem, Bu. Kemarin karo sapa, Nduk? Kalih enten deh. Kalian enten deh, ya Allah Nduk, kowe kan ora nembak Lucy rada gendeng. Ya Allah Nduk, Umi belajar yang luar biasa nggih. Nggih, Bu. Nggih, wis tok pokoke manut Bu kasih mesti dadi sinden sing top ngono lho Nduk. Nggih, Bu. Nggih, kan digolek mbahmu kan Nduk. Nggih, Bu. Ora takon, Nduk. Dagelan mutung yo piye iya, kowe? Ket mopak. Alamate rong cetha to takoki. Oh, omahmu ndi, Nduk? Pulung, Pak. Pulung ki ngendi, Nduk? Ponorogo, Pak. Oh, Ponorogo. Nggih, Pak. Lagi manggonmu ning ndi? Ten Solo, Pak. Oh, nini lara mata. Lho, ditakoni sing apik ngono lho, Pak. Lah aku yo bocah kok ora duwe lagu blas datar iki lho. Sene kok dadi presiden apa iso nembang? Lho, ciri khas lho, Pak De. Ciri khas piye? Nduk, Kowe sekolah Nggih, Pak. ning di SMKI. Nggih, Pak. Terus wis kelas pira? Nembe kelas tunggal, Pak. Lah kowe kok seneng nyinden ki? Momone piye?
Nggih. Takdir. Mudiar kowe reng. Takdire Pak. Ana ta wong seneng nembang mergo takdir ki ana ta? Loh, takdire tegese bocah iki dibonceni swara apik, takdire apik suarane, akhire ya terus ngluruske takdir ki akhire dadi sinden ngono lho. Oh, ngono. Ora mergo bapakmu seniman. Mboten, Pak. Ibumu seniman. Mboten, Pak. Lah kowe iki turun tangga apa piye? Mboten, Pak. Oh, bapake dudu seniman, ibune dudu seniman. Lah terus bapakmu kerja ning ndi, Nduk? Mboten jenengan bedhek riyen. Lah, oh, nganyel kita iki. Kira-kira bapakmu dalang ta, Nduk? Sanes, Bu. Bapakmu wira swara ta, Nduk? Sanes, Bu. Lah, tukang nabogong ta, Nduk? Sanes, Bu. Lah apa? Tukang cat. Tukang cat, Pak Dik. Heeh, dadi bapake biyen ana sinden pas nembang diceti lambene ngono. Oh, ibuke. Berarti nek ngono saking ibune. Sanes, Bu. Ibune jenengan sinden. Sanes, Bu. Penyanyi. Sanes, Bu. Kiraan. Sanes, Bu. Lah terus apa? Bakul kerupuk. Biyen ana sinden suarane apik karo ibune jejeli kerupuk. Obar dicet bapake jejeli kerupuk ibune. Iki kok ora nyantel blas. Luar biasa. Bapake tukang cet, ibuke bakul kerupuk. Anake pinter nyinden. Nggih. Lho kuwi sing malah nyolong pethek ngono kuwi. Lek anak seniman dadi seniman kuwi lumrah. Mergo ada alur darah. Mongko bapake tukang cat, ibuke kerupuk kok iso nyinden. Lah itu ajaib. Lah iki sing diarani mangga jatuh jauh dari pohonnya ya iki. Glundung nek niki Pak Dik. Ngundung kene ya ora apa-apa. Nggih. Ya ki bener mbok menawa pancen kowe wis ginaris dadi seniwati ya, Nduk. Nggih, Pak. Kula sekolah sing pinter supaya engko dadi seniwati presiden kaya Bu Kesi. Nggih, Pak. Ya, aja Nggih, kesusu Pak. pacaran sih. Nggih, Pak. Wis dipacar apa urung? Dereng. Sumpah demite kene. Nggih, saestu, Pak. Lah kowe iku umurmu pira kok ora pacarane apa ora rugi kowe? Aja diwarai sing elek to. Bocah iki pancen takon fokus sekolah, ngono Aku ora yen ana pacaran. wong tertib ora seneng kok. Pelek ya Om ya. Ah, ya Asmarandono. Ayo Mas Badrun. Ayo. Apa sing gedhe jenenge? Mas Henry. Henry Fonda. Bintang film Amerika Henry Fonda, Cowboy biyen. Ibumu ya dosen ya sinden hebat. Bu Lucy padha le Ponorogo. Nggih, Pak. Jangan sampai mengecewakan beliau berdua. Nggih, Pak. Nah, ngene ya. Nggih, Pak. Nembang sing apik. Ayo. No. Ayo. Aja turu. Ora, Nduk. Aja disauri to, Reng. Wong nembang kok sauri. Iki mengke ora entuk turu kok. Lah iya. Oh, tembang kok diprotes ora. Yo. Sore kaki. Dialog kagok ning nek bareng nembang piye? Iki sing diarani bocah gampang walik tempe yo ngene iki. Walik tempe. Dadi dalam hal dialog corake beda, nembange beda. Oh, ngono Iki kuwi. sing istimewa yo bocah ngene-ngene, ora kaya kae. Sapa? Kae omong yo warwer, nembang yo warwer. Doni yo warwer. Ayo. Ciri khas sak kuwi. Oh, tenan ku warwer tenan. Bojone nganti sambat manuke pateni kabeh. Nggih.
diapik-apikke nduk. Mergo kejaba dirawuhi para sutresna budaya ing Kediri. Malam ini juga live streaming lumantar Kuntadi Channel kalian Pak Utis. Yang dijumlah penontonnya kuwi udakara 3.500 orang. Yang rawuh rene kabeh ora cukup. Oke, dua channel lagi. Dua channel. Kuntadi channel kali Pak Utis. Pak Utis. Iki sing ngendang ya ngevlog dhewe no. Lho. Iya, kuwi duwe channel iya. Kuwi ora SA channel, Sobat Ambiar channel. Iya. Iya. Ya iku bagian nipu wong melek sabarna rima Nggih. saiki wis brai nganggo ide palsu, suwenge bling. Lah biyen praya suwenge beling kok ya. Pancen anu Pak De, dadosen Mas Yon iki bapak dan ibunya Nduk Umi sanes dari seniman. Tapi mriko di Kecamatan Pulun Daya kathah saking seniman, banyak melahirkan para pesinden-sinden termasuk Mbak Fahmiatin. Sing luwih senior melih Bu sinten? Bu Jium. Bisa nduk lali aku. Wong kathah lho Bu mriko. sapa Bu Kesi nggih, Bu? Bu Tuminah. Tin. Bu Tuminah, Bu Tin kathah Mas. Wah, nggih, Wonten nggih. mriko niku desa sinden lek aran nggih. nggih. Termasuk Iku. iki. Wonten ya. malah sekarang yang sudah menasional niku wonten Marvin KDI. Wah, nggih. Pemenang KDI 2019. Sandro Marvin pemain bulu tangkis kae. Nggih. Monggo Nduk Umi. Nggih. Bacutne mangke duet kali Mbak Lucy dalam lagunya Tembang Kangen ya, Dok? Nggih, Pak. Oke, siap. Baik. Ya, Ayo, cepet. Pak. Pak, nembang Pak. Sing nembang Umi kok, Pak piye? Ayo Mi. Nggih, Pak. Ya. Bu. Bengi iki ana dagelan budrek. Ayo. Ya Allah ya. Monggo dipun aturaken Tembang Kangen dados. Monggo Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi. Umi Mania, Kuntadi Channel, monggo, Sugeng Laras. Wong sing tak tresnani tega ninggal lagi
pengendange saka grup band Sleng. Sleng. Ora nganggo layar kok ya Sleng. Oh iya. Nggih, terima kasih Mas Gareng. Nggih, Mas. Mbak Lucy, Umi. Nggih. Mangke Gojek dipun lajengaken gara-gara